Cocok. Yo, Mbak Neha, podang kuning. Buka saka kendang Jaipong Mas Arya. Yo, langsung digawe cara seragiran. Tate, yo. Ayo yo.
Tansah salut karo suarane Mbak Neha, ning yo salut karo sing ngendang. Kok iso salut karo sing ngendang lho? Ah Mbak pawakane koyo endang tipung lho yo iso bergeseran jamak luar biasa. Niku pun putra lho, Mas. Oh, pun putra. Lanang apa wedok sidane Mas? Lho cowok. Oh, berarti munggah kok tengen kae ketara iki. Lah. Lah tak warai kae kena takok aku no. Satu kali lagi. Ya, satu kalu ya kena. Engko Mbak Elisa diaturi minggah malih. Ya. Sapa ki? Mbak Sinta, Mbak Bat dan Mbak Yopika. Jumeneng yo. Siap. Sepati to sing gumyak. Ayo coba kaya ngopo. Ya yo.